Manungsa duwe linga sira manggon ing bumi ne sapa lan sira rumangsana ing bantarsari sing uripke sapa kita saya tua lamun mati sangune apa ayo do nindakno tuntunan agama salat zakat aja lali poso haji lamun kuasa iku aran islami sempurna kanggo sangu ono alam boko urip salawase ora ono akhire bumi ing grundel grundeng-grundeng dening tau krungu nadane ya Mas ya. Ya tau krungu. Prokonconing gisik. Yo jebule ya apal. Alerap-lerap. Lah, anu biasa seneng dolan sih mulane apal. Anglia numpa prau. Iya. Ingat dino minggu. Pariwisata alon praune ya piyo piya banyu binala ora jemu jemu karo mesem menggoyo adin jamil mas sempulek ke wisore witing kelopo katon ngawe awe rayo gane beci bali wae dene eso eso mandang nyambut nyawe manungsa duwe linga sira manggon ing bumine sapa lan sira rumangsana ing alam dunya sing urip ke sapa umur kita saya tua lamun mati sangmu apa ayo do nindakno tuntunan agama lamun kuasa iku aran islami sempurna kanggo sangu ono alam boko urip salawase ora ono Nabi Muhammad.